Yo, ya, jos. Semar Mulya Ah, ah. Ditambahi dong mas. Tambahi lu ono. Tambahi dong mas. Pasukan Semar Mulya artis-artise. Sak pupuh munggah ning pelaminan diuruti karo Dek Rizka. Oh Mas barang melu Mas Arif mau nanti. Mas Ambon. Ki supplier Semar Mulya ki. Oh malah Bapak Ibu, jangan turun dulu. Nah, untuk dokumentasi nanti pokoknya para penyanyi Semar Mulya munggah panggung kabeh. Nah, lo langsung munggah toh. Manute. Manute ngira. Yo. Ya. Terke. Zero. Nano.
sabar nek ora kabagian. Nah, mau nyanyi sendiri. Ah, curang. Ah, curang. Mbak aja. Oh ya. Yuk, awake dhewe mudhun ya. Yuk, pasukan Bodrek maju jalan. Mong jalan perpisahan dipaksa. Yuk, cok, Semar Mulyo. Ayo nih katanya nih. Ayo nih bikin langganan member barang koyo. Member kira gelem iki piye jan. Ora apa-apa lho nini kaya karo sapa kecuali ra kenal lho nih. Lah iya. Pas salehke. Ayo ayo. Akasan. Kayak ngono. Ana kang wis kalegan. Ra mikir bebrayan.
secuing wakasan kotrang kantring. Kok beda to tulisane biyen aku? Lah iya iki nganu Pak, lirike anu bleret nih. Lah iya. Ning kon Wis kalegan anggar katresnan ra mikir bebrayan. Balenjor aku wis kadung kasuruh atiku wong tansah Yo. Semar mulya lagi. Masuk Pak De. Rume sekar melati wanci ratri kinawa maruta tulus ing sajroning ati sigra emot kenya kang sulestya Putih sekaran nalati, putih koyo warnane tresnaku. Ayo Mas Diarto yang dirameke. Suci sareng Mas Parsen monggo. bakti lahir batin mung kanggo sliramu. Yo Putra mencorong kaya mutiara kalamuning antariksa padang sumunar kaya panjerina. Nganggo hae Pak De. Oh nganggo. Mangkenangiku tresnaku sapa wae tanah pisan tulus ing sajroning kalabu lahir batin mung kanggo sliramu.
Tuti, Nggih, Karawan Mas. Songsong Agung, penyanipun Bapak Haji Busono. Alhamdulillah kepareng rawuh saripit kalian Ibu. Mengke sampun rapi dahar nggih Pak Busono nggih. Suka pariskone mboten lali kula bogel, Pak. Pak Haji. Ah, padahal bogel terus. Monggo, nano. mengkono iku tresnaku ora bisa sareredo lahir batin mung kanggo siramu. Matur suwun Pak Dewarso. Nggih sugeng rawuh Mas. Semar Mulyo. Yo, para tamu tamu joget sik ra apa-apa. Kerah foto. Wong ayu sing tak tresnani. Wengi mung pipi. Aku ora bisa lali. Mung sliramu papu jaring ati. Senadyan sepisan ketemu nanging gedhe rasa tresnamu. Loh, Pak Joko sikile ra sido kram. Joget kok. Kon senengku ngarep-ngarep Mas sok kapan balimu yo. Sliramu sing tak tresno garwane wong liya. Alayo Aku wis kebacut tresno nanging atiku mbok gawe lara. Pak Ki Iki hae khusus Pak Giarto apa Pak Joko? Pak Ki. Atur suwun. Cerhat. Mas Mardoyo durung hae. Wis neng ngopo sliramu Aku sing meresapi. ninggal aku kaya tanpa dosa. Hatiku karo Gustiku nyuwun ngapura
rambut tresno nanging atiku mbok gawe lara Gayeng ya Mas, matur suwun Pak Ki. sing hae oke banget Saryono Pak Joko di hae Hae, monggo hae Mas. Lagune curhat iki. Aduh. sing penting do seneng Lah iya, Matur suwun. nyenenge wong liya lek war. Lagi curhat C. sing penting ketemani yo Apa seneng sliramu tega tinggal aku tanpa dosa rina wengi duh Gustiku nyuwun ngapura Aki ya Pak Marzan ya Mas Saryono, Mas Biarto, Mas Joko, Pak Gilape, Mas Wipro. Mas Lapin, ayu sing tak tresno ati. Mas Mardi Samsat, mung kae pipi aku ora bisa lali mung sliramu pepujane ati sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kepacut tresno nanging atiku mbok gawe lara hae Pak Joko Pak Joko. lagu iki sing nyanyane liyane Tutik ra bakal apik. Ya. Gak iso. ane Heeh. ngopo sliramu teh Mas Gondrong maju. 1000 layang mukatur lumantar Semar Mulyo. Monggo Mas Gondrong. 1000 layangmu. Pak Joko kene ora Oh
Aduh sayang, aku wedi yen kelangan. Hae Mas Gendra. Bablas ke blegedut dek iki. Matiane muncul tenang ing tresnaku tadi iso manjo wayangmu sampune jinggo gawe atiku monggo Blegedut lumantar Semar Mulya. Semar Mulya lagi Mas Gondro.
kapan ya? rasa atiku nelongso kaya ngene rasane lono Semar Mulyo. saka Pandi Ya. Sapa sing ngakon ayo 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 ayo. Ser ser. Ayo Masis. Masuk. Bariska. Nyawang foto rasa Cie cie. rasa kangen aku marang sliramu ayo yo biyen ate atuk tresno Oh ya. Oh ya. Nganti pinongkono Pagi cabut saiki ada papane sing penting do bahagia aku tansah ngantu-antu muga liya dina bisa ketemu ya pancen kudu kudu talagone yen tresno ra kudu duweni kula nuwun monggo sahabat rasa jroning ati piye maneh kudu talagone tersun Pak Ki wakilku sana iya hae ra hae kan wakilku sana wakilku sana sing penting wong do seneng sing penting do seneng ya dak sing penting do seneng kan panyuwun kumring oh sliramu makanya ketuane baru ketuane arep buli ra itu nangis ati iki ya ya lewat angin wanci dalu ya aku titip salam kangen jroning ati yo ini yang punya jelas ada Bapak Gus Tangin
Orang Pak Ketua kompak selalu. Ae. Ae Pak Ketua. Ora usah ditukerke, ora usah Pak Ketua ki ditukerke. senengane orang-orang Bangkok Kene nih. tak tukeri kene. Pak Ketua kan harus pengen golek Ya. bati. Mbak Nunuk monggo to. Pak Mulani monggo nyawiji. Tarik yang. Panyuwun umrih sliramu rungokno nangise ati iki lewat angin maji Aja ngalah